Sama itu channel. Yang saya nem ratuku ijrek ding. Pihak nang pasar Nataran gitu. One hour later. Nah, pasar Nataran nih. Rame. Pete aja lali pete. Aduh. Kilo aku arep Bu Hani ile. Ing nyotinge. Lho, tempene 8.000 sak tempene Hani lho, Godi. Aku mati tipis ya. Nekmu gak daging? Beh aku ki ora nek sing mangan lho ni, pangan aku masak ndek ingi ki akeh kok. Sapa wis? Kon undang-undang. Kayak aku ki ra ndek lodong lho ni. Lodong kuwi kajaman bala aku ora tau tuku. Kalau lodong. Wis enek ping 25 punjul 3 tahun ya to, ora tuku lodong. Yo nik ya. Lah saiki lho lodong apik-apik lho wis sing lawas. Diadai kresek mawon, Bu, dicuwepakne ngoten. Jajane. Ora sadar tak iso. Kalau apik-apik lho bulan. Ya 70.000. PHU kayak apa sing diadai ya? Kok akeh to ya? Dek receh. Dekmu kene. Makan Bakul pete ini sapa nih? Beh malah koyo gudik-gudik iki lho, delon koyo gudik-gudik. Kok iso ya koyo gudik ini? Ya ora nih kowe iki menghina saya we. Endi? Lah ndek iki tas tuku lele rong tek mau tuku lele, siapa yang makan? Ya ndek iki nyapa ra moro? Aja bang bayi. Lah karepmu renek taplak ditaplaki beber plastik. Kan aku ya parah ya to ora. Lah kok bakul lagune yo ala wong ngamen to. Tak kira lagune jaman bala. Lho jeruk ijo-ijo. Pasar Nataran ki, Bes. Gede, Bes. Aku ngklak-ngkluk ra entuk apa-apa iku sumpah. Bakul jajan pasar. Arep tuku kerupuk mateng? Kerupuk mau mateng. Kerupuk mateng. Sak kebo. Pira wi? 26.000. 26. Kok rene? Kuwi golek opak apa? Sing biasa tak pangan ku enak didekane ora. Iki proyek guyi. Iki sing nang omah apa enak. Bagimu paling rapat. Mosok ora patek enak. Lah kowe nyapu terus kono iki. Kuwi gede ta ae to? Ae lho. Ora ya. Sing rada piye? Pasar Nataran. Lho, Bu. Pindahnya pira, Mbak? Diandingi bakul gedang-gedang golek serabi iki lho beh sayuran ijo-ijo. Tapi aku jek duwe kacang. Ambune ayam goreng ya. Poso-poso jan uteke bosok. Gak jelas. Endi? Bakul serabi? Niki Mbak bakul serabi. Serabine mentek-mentek. Sapa ngerti aku nanti kedak. Pira?
3.000. Tuku 2 aja nanti serabine deloken menul-menul kayak bakule ya toh. Susumu ki gede ini ya sayang. Ora tuku gedang nih. Masa 40. Lego. Ayu. Kok kenal lah. Kowe tuku piro? Mbak iki lho ya kenal ae koyo ro ae. Lek nih saya pinten? Iki pinten? 38. Dindokin lho. 38. 38. Bunuh saja Pak lalernya itu. Saya apa? Pak mriki mboten enten pitik horen ya. Pitik sing horen Pak. Nggih. Pak Mes iki sinten Pak? Oh iya kok nambah kecek. Gak eruh Pak aku. Sekilo mawon sayap. Niku nganu to jagal ayam ya Mbak. Uripan. Uripan. Senapi nang ditimbang. Iya tepo. Bekacak. Pokoknya Riko ngene Pak Mes Mas. Dek minggu. Kok sok tuwisan. Dek leku ya. Dek leku. Alah bubawi ora apal kok. Golek pete ora. Mangga renek pete. Lombok wis harga lombok mudun. Lomboke gendut-gendut. Gendutane. Teh. Aku ora tuku kerupuk. Ndek ngendi nih? Pete jaremu. Biasane iki. Lah aku cendole. Cendol cawat lek cendol di mana-mana ada. Tidak usah gelisah dan resah, ya toh. Lombok. Kuwi lho Lombok apa? Nggih. Ini pakai saya pinten, Bu? Bakul. Hanya apa we? Iso ya. 1 kilo, sing timbak, sing iki 60. Nggih jarene sampean gunung enak. 1/2 kilo deng Bu kok sananu ndak cocok. 1/2 kilo sik mulai enak sesuk kesini lagi. Lombok enak iki piye to? Ya enak lho anggitmu enek lombok sing nggih masak gurih. Enek iya enek sing nggih masak sengak asmara iki sengak oh. Sik guys. Gocekkan. Ini mau gocekkan ki kamera depan ngene. Gue bayar dulu. Jadi 30 nggih, Bu? Nggih, 30. Iki cenunukan ini. Ya ganti. Ini tengkon ta. Ya. Belum kita suwi rajin nggih lho, nggih nang pasar saja. 8 likur kalih 3 likur 6 likur. Dapat lombok. Ndi nih? Apa? Pete. Kono lho. Panggah pete ayo to. Iki lho. Suwi aku ora tau nggih sual-sual keluar pasar. Jane ya pengen tuku nik. Wis ngene bes, gue mau cari pete keliling-keliling sari cendol cawet. Aku mau tuku minyak nih. Serta Kono lho yo. tangan gue berat sekali nih. Potol nanti. Kene. Sik engko. Mau gak digotong.
Oh iya iya iya. Oke lah. Wes yo. Dadah dulu, Bes. Jangan lupa subscribe.